Ketutnya wong orang duwe tujuannya angel banyak. Loh, pancen pikirku gak kacuk. Kan keterke nih pasar. Wis tekan pasar. Orang gelo medon suka montor. Ya lo terke nih ngalun-alun. Coba. Nih ngalun, alun-alun golek otok-otok. Sama ini harus neng di tenane. Ya harap golek itu barangku ya. Loh, wis ketemu tak terke neng di kok lagi golek. Loh, liane. Aku sih perlu karo wong liane kowe. Masalah iki apa? Mangkel. Ora cak karenan tur kok le ngrimpek-ngrimpekke aku, ngono istilah iki. Mula digonceng motor ora kepenak kae lho. Ora penak wong bokongku sakmene gedene boncengane ming sakmene kok. Kan merucut-merucut wae. Tak goncenge motor kowe nabrak becak ping 4 lho iki mau. Lah sikile iki ngejojor kok teko budhe, ora gelem kok. Sikile ngejojor ngene terus, ada ana becake samprangi ngene sak. Lah wong tak tekok mlebu ruji, Je. Niwuhke. Ora kene aku tak takok. Jak lunga tumpak keseran. Aku kuwi wong paling tuwa nang kampung kucingan kene. Dadi nek ana apa-apa ki, mbok iya. Aku ki dijak omong-omongan. Apa to maksudnya sing di? Aduh kokmu barang kowe. Lah duko yo karo duko kowe mosok nesoni aku. Lho karo kowe kok hubungane? Aku rene hubungane Pak Duko yo. Ana. Aku lanang Pak Duko lanang kok. Ora nggo hal kuwi. Lho apa nek? Aku ki hubungan biasa ora nek aku hubunganku yo karo sing tanah desa iki lho. Nggih. Kok sebagian ana sing nganggur. Nggih. Kok disewake? Karo wong jaba. Karepe piye? Lha apa tinggal usaha bocah-bocah dhewe to? Nggih mboten napa-napa nek nganggur kesuwen nek ora ndak digunakke niku. Engko angel. Lha saiki kok wis sing bisa mandani kanca-kanca kampung. Yo, iki lahan kaya ngene iki digunakke dienggo apa to apa usaha kanggo kampunge dhewe. Eh, kanca-kanca kampung niku do diusaha dhewe-dhewe nek barang sih nganggur ora diusahake niku jenenge muspro. Yo saiki nek disewak-sewak kayak ngono ki, ditem lebu nang ndi? Ditem lebu nang ndi? Ayo mlebu ning desa to. Ah, ra iso. Aku ora ngerti kok. Lha apa mlebune dhuwit apa-apa lapor sampeyan yo ora. Oh, ora lapor aku ngerti aku wargane. Investor tengriki niku mengke badhe menguntungkan semua warga masyarakat. Iki lho investore. Menika sinten nggih Pak Dalijo? Niki sing mbah Urek Sangkringan. Oh, sing asmane Bu Beruk menika? Nggih, Bu Beruk. Aja ngalim. Kok ayu banget, Bu, masa. Ternyata lebih cantik daripada yang dia ceritakan. Aja omong nek aku rondo lho. Ya ampun. Iki ana wong bagus nom ning mripate katara. Ini kan Bude Bruk yang iya, Mas Dalijo cerita itu. Yang saya ceritakan katanya cantik, dulu jadi iya, kembang desa, kembang sekarang desa. Sudah kembang pasir kan gitu. Kembang apa? Hah? Kembang desa. Saiki kembang apa? Kembang pasir. Kembang pasir ki apa? Ya, ora kembang pasir kuwi. Ngopo? Kembang telekan. Ya ampun. Apik rupane ning ngene. Ini dulu cantik loh. Makanya ini paling cocok kalau kita nanti ketika sudah sewa lahan desa, Bu Beruk ini yang paling dikasih banyak. Sebentar. Kok ini nanti kalau fotonya sudah jadi Bu Debruk dibikin patung di depan. Iya. Untuk ikon ya. Ikonnya nanti Bruknya begini. Oke. Kok nesu menurut kan aku tujuannya belum tahu. Mau diapakan, mau dimanakan, siapa? Gaya patung. Aja aku. Ngeten lho Bude. Mau nak ngeten aku. Ngeten ini lho, ini anaknya orang kaya lho sampean. Nggih, niki lahan niki badhe kula damel food court. Nggih panganan-panganan. Apa kare apa?
food court. Food court niku warung gede. Warung gede. Isine panganan opo? Lampune kencar-kencar, modern. Nah, sampean butuh jenang opo wae ana ning kono. Soalnya sego wis ora kolu. Oh, mun mboten. Dados mangke, ngeten lho. Kok jenang, kok kene krikil nak tambah. Ude, mangke sing ordinir sedaya kanca-kanca UMKM atau pedagang sampean. Jadi ini menguntungkan untuk desa dan sebagai warga. Koordinator pasti mendapat presentasi iki juga. Sapa asmane? Mas Yakut. Anaknya orang sukses. Pengusaha. Mas ya, sapa? Yakut. Yakut. Mulane seger. Bisa. Kayak. Iki ora endorse sampean. Wong ini agro wong wong lanang bagus yang memeti kok ya nih kok. Jeneng wong sehat. Iki ngono kuwi. Normal ya. Wong apik ya kandake apik wong. Anek kowe kok kon muni apik ki sapa? Jane nek kula nggih asline nggih. Asline niku srek. Remen kali budhe niki. Senajan rondo mun ngaten niki. Cuma kalau berdiri mung setunggal. Nek kula mbojo kali sampean. Apa? Kula mau darsik no. Kenapa? Keracunan susu kedaluwarsa. Hai sapa peklepek no, sampean lagi gandengan ngene. Engko bar ngeten iki to. Kulit sampean mangkai banyu. Dengan nek iki muntuk kok. Kowe kok sia-sia lho. Wong urung diboktekke, mbok boktekke saya. Alah diboktekke ya mlenyek. Ngaten lho. Ngaten nggih. Kaya api-api. Kerso nggih, angsal nggih. Nanti dulu. Kan saya wong tua. Sing arani bocah ya sapa? Kaya ngene kok. Wong iki lah gadis sapa? Nek aku bocah ngompoli kowe kuwi. Ayo, piye? Langsung. Lah nggih, pripun? Iki niate nak Yakut. Nggih. Iki bener. Heeh. Neng, bukti neng, iki piye ngendi njur? Anaknya orang kaya, pengusaha sukses, sampean mudeng mboten to? Mudeng aku anak urung ngerti nggone. Lho wis ngerti wong ning kene ngono kok. Omahe kok ana ki lho. Ora digowo. Kok mah digowo nek keong kok. Lah gene. Lah nek rumahnya mana nak? Rumah saya Pak Dalijo tahu, pernah ke sana. Oh. Orang tua saya Pak Dalijo juga tahu. Tau. Pernah ke sana. Insyaallah mboten enten sing ya abu-abu ragu-ragu ambigu mboten enten budhe wong niki ngertos sedaya kladhi kula. Ya, kalau memang konsekuensinya. Napa-napa? Konsekuensinya. Konsekuensinya ora fase kok nggon konsos. Kone fase liyane ora. Apa nih? Itu memang bisa dipertanggungjawabkan. Oke. Okay. Siap. Apa boleh buat karena siap. Kampung kucingan kene juga okay. Perlu pembinaan nah, untuk betul. Si anak-anak siap. Usaha untuk usaha muda. Nah, siap. Ini siap. Perlu diberi pengetahuan karena Budi Bro ini adalah pengusaha gembus dan tempe. Oh. Nanti lah iso nyetor teng mriku, gembus sampean pinten tempene piro? Didol teng mriku nggih. Gembuse didol, tempene didol. Nggih. Nggih ngaten niku Budi. Nek sing wayu-wayu ke ya rasa, sing anyar wae. Aku nek kene wis buka tenan, wis gawe toko sing do njupuk-njupuk dhewe ki to. Aku ora perlu dodol tempe gembus. Napa? Ya dodol apa anane? Nek aku ana, nek ora ya ora. Kan aku butuh kepenak to, Le. Lah ya ning sampean oleh bathi engko. Ngono lho. Setuju nggih? Setuju nggih. Lah niki kepenak. Iki nek setuju, kula namung ngrampungke pembayaran. Lah ampun. Aku sampun kula DP. DP. Pengene Pak Dukuh Kucluk niku wau. Kucluk. Lah nggih. Kucluk. Nak basa nggon amuh kocluk. Niku mbok di DP 5 juta, 5 juta. Cul. Pun pun. Apa ra wong sugih? Cul. Lho, wis ditampani dhuwe kowe. Pun ditampani. Eh kok sik iki sik. Mungkin ana dhuwit oleh ora ngono. Arep petunge iki jur piye ngono? Arep digenepi. Nek warga niku pun setuju sedaya langsung kula genepi. Beres. Terus nantinya semuanya berapa juta? 50. 50 juta. Wis ana 5 juta wis di DP. Kurang 45. Kabeh warga sing ora mung sampean lho iki. Lho, pokoke sampean lunga saka kene. Apa pekarangan separo ke nggonku e? Oh, lah nggih. Dadi kita sudah yakin bahwa nantinya untuk usaha demi
masyarakat. Masyarakat untuk kemajuan matur desa. Nah, matur nuwun. Mugi-mugi maju masyarakat dikunci kan. Ora terlantar lagi, ora bodoh lagi. Nah, pinter. Anu ngapunten Pak Danijo. Ajeng dilunasi 40.000. Niki ngeten. Kulo kan lek wangsul niku paling mboten nggih butuhke wekdal sedinten kali dinten. Nggih. Apa jauh? Jauh lah. Kota pun nate mriku. Teng kota pokoke. Kota niku. Teng kutho niki daleme. Pokoke kutho lah. Bapak iki, bapake tiyang kutho. Jenenge Sewu Kutho, dadi niku akeh banget sesuwen. Nah, ya. Karena saya untuk menghemat waktu, saya pergi dari sini, urusan sudah selesai. Okay. Jadi nanti saya pulang dari sana, tinggal penataan, semua ini dibayar, dibangun, selesai. Terus? Nah, urusan dukun ini, mang rampung ngirien. Maksudnya? Loh, kan kalau saya ngurus uang pulang, itu kan 2 hari. Nah, terlalu lama. Terus. Nah, kalau tak, anu loh. Kurangnya 45 juta. 45 ini kalau tak nyambut sampean. Nilai kula 45. Pinjam dulu. Halah mung 2 hari kok. Pergi pulang lagi 2 hari. Nggo lunasi, Pak. Oh, dadi Mas iki kok nyiliki dhuwitmu, mergo kene urung iso mundut. Sesek 2 hari. Lah ngomong 5 juta wecul apa meneh 45 juta. Tak silihi. Nggih toh? Nggih. Lah napa teng dompet rene enten 40. Ah wong suke kok meng dompet ora tau go cashno. Oh, ini dong. Mengke tak jiko ning ATM 45 juta, mengke nek kurang niki mang gowo. Lah niki sine pinten? Niki sine 200 juta.